Mencep ya. Seger ya. Rujakan guys. Mencep ya. Seger ya. Seger. Goreng. Kerwasa pedes. Wah enak rek. Rujak lo, Fer. Iya rujak temen iki. Ayo, Fer. Wedes ah iki. Apa iki sik an meneh nang titikan. Lah nek nang titikan sik ono. Pesen wis iso ya. Bah. Padang metu. Tak dimbole buane. Ayo goncengan. Nek kadae banak iki goncing ban kasor. Oh, gak iso aku nek padha wae. Ada sendok. Hujanan lah enak. Enak, jauh omongan pare dalane lho. Jajan gasanan dalane gak iso. Gak iso ngecep ojo. Mriki. Wah enak pol. Ya. Pol garing kok mengko. Wah enak pol, enak. Sing ayo bot. Sing mriki. Jajan enggak gigi-gigi apa. Nah, sing kepetel iku no mal. Tonton si ae lewat kono. Wah, nendang ini. Wah, ini sambal kopit. Tenggorokan. Ono iki pacetane iki. Meneh ae murup no. Susu. Wong arep njupuk apa to, Cuk? Sampai kropok ton. Iku. Kuwi ayo gak apa-apa mbon macan. Kae masak. Kae masak godhok. Goreng opo? Apa sing goreng gak goreng? Oh, ono segoe kan. Oh, kena bel waju. Oke, okay, ini.